Badhe wawancara mengenai teks payandra upacara mitoni. apa tujuane dianakake upacara mitoni ing omahe Pak Sastro? Tujuannya yaitu kanggo nghiasi ilustrasi sing ngandhut anak kaping pisan supaya bayi sing dikandhut tansah slamet lan sehat. Sinten paraga ing upacara mitoni kuwi? Orang tuane yaitu lan Pak Sastro. Ganeo upacara mitoni kuwi dilakoni Upacara mitoni dilakoni nalika kawitan ngancik Ganeo upacara mitoni dilakoni nalika kandikan ngaji pembulan nalika ujung wulan iki wektu sing penting ing panggilan lan upacara iki minangka panyuwunan berkah lan pangarep supaya bayi sehat, selamat lan dadi bocah sing suci. kepriye tata cara lumampune upacara mitoni? Tata carane yaiku kaping pisan para tamu padha ngompo ing pendopo. Kaping pindho ana cara kembang Jawa lan kembang Saman. Kaping telu Pak Mudin mimpin upacara nganti donga lan selawatan. Kaping papat Ibu Sulasti dadosi bagi pemanggilan. Kaping lima ana prosesi siraman lan latihan iku ngagai jeneng lan bukti. Kaping enam upacara ditutup nganti penduli lan kebangsaan. Ing endi panggonan upacara mitoni kuwi dianakake? Manggone yaiku ing omahe Pak Sastro ditepati malih ing pendopo omahe. Cekap semanten wawancara kita dina iki. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kelompok pitu badhe presentasiake teks panyandra upacara mitoni. Kula Eka Oktaviani absen 14. Kula Nursania Razika absen 28. Kula Nisa Arifia Kasyafani absen 17. Kula Mirza Zayan absen 24. Kula Muhammad Fadi Rizki absen 23. Upacara mitoni iku tradisi Jawa sing dilakoni nalika kehamilan wis mlebu umur 7 wulan. Tujuane kanggo nyuwun keselamatan lan kesehatan ibu lan bayi sing dikandhungi. Upacara iki uga muatake ikatan kekeluargaan lan sosial amarga nglibatake keluarga lan masyarakat. Jadi ajang gotong royong lan solidaritas. Ing zaman modern pelaksanaan mitoni wis kawit keberadaan dan adaptasi supaya tetap lestari nanging ora ngilangake makna budaya lan spiritual. Mitoni uga dadi sarana edukasi budaya Jawa kanggo generasi muda supaya tradisi lan nilai luhur tetep dijaga lan diwarisake. Manfaat yaiku kanggo nyiapake mental lan spiritual calon ibu, jaga kesehatan ibu lan janin. Uga nyuwun berkah sekolah bayi sing bakal lahir dadi pribadi sing apik lan ngelatih keluarga. Kumpulan tugas teks payandra. Teks payandra iku sawijining ungkapan utawa tembung ing basa Jawa sing nggambarake kahanan, tumindak utawa kaendah kanthi nggunakake pangandaian utawa perumpamaan. Payandra asring digunakake kanggo nggambarake bagian awak, solah bawah, kahanan alam utawa suasana kanthi tembung-tembung kang endah lan maknane luwih jero supaya sing dirungokake luwih paham lan ngrasakake kaendahan utawa makna kang dikandhut ing teks kasebut. Sekian presentasi kelompok kita. Cekap semanten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.